Lah tenan to. Wis dadi. Bahaya. Iki sandale sapa sing mare mlebu iki? Yo. Bahaya. Mbah, ampun ganggu gawe jasate percil nggih. Mesakne. Mergae golek sandang pangan, nggo golekne anak bojo. Anu medal nggih, Mbah. Medal nggih. Uwe. Mangan nggih, mangan anu menyan. Uwe. Kembang. Uwe. Mangan apa, Mbah? Duit. Oh, jaluk duit. Jaluk duit. 10.000 nggih. 20. Lah pinten? 300. Arang lho jaluke akeh lho. Mbah sapa ya ning godho 200 ya. Mbah Lurah nyuwun pangapunten iki kongkonane mbahe. Mbah wo kalih Mbah Lurah kula dikongkon mbahe. Nyuwun dhuwit 300. Ya Dik ya, Dik. Saka basone. Iki karepe percil apa karepe mbahe? Baik. Baik.